mriki katerakan sugeng sonten sugeng lenggahan kanthi martika kinurmatan keluarga agung Bapak Sutrisno Ibu Ismawati sakwargo sagunging para tamu ingkang satuhu dahat kinurmatan mangayu begiyu kajatipun Bapak Sutrisno Saribet akhiripun angin selamakan kang putra nggih Rako Mas Bagus Kelvin Yoga Pratama serahkan propo terkadang para kanca saking damar mulan campur sari kasukuyung dening Rangga Production ugi Sinar Audio katuran legah kanthi bertiko pisanipun para kadang para kanca kangge lipur manahipun para tamu undangan ingkang sami rawuh wonten Genduk Sita Mulyani kang mijil saking Ladan Bumi Tuban wonten Dyahayu Caca kang mijil saking Ladan Madang ugi Dyahayu Yeni Arava yang sepiring swasana jeringan damar wulan ugi Rangga Production Sinar Audio Bye.
Agih sambun katuran ganti atur pambuko sinerengan berkadang berkodo saking damar bulan CS Amerika asung liburan gunju warga tungingkang samirawung dadakan bopo sutris nosa keluarga anginipun anglis lakon kebutro ganti ngerawuhipun poro tamu sedoyo alhamdulillah menikau kahananipun padang tumrawang injing kolwawa dan menikau ketinggalipun mendung tompak ingkulo sangkonto sakit anggelar ambab sabi nungkernet iku lo, hei yo, hello. Wih, jubuk tak wedi wong wedok lho Mas. Tukang son piye? Jubuk. Jubuk tak karo wong wedok wedi. Nyatane ra wani rabi. Piye mbok kon golekno? Piye aku mbok siri? Nyiri kue ini nyoro. Nggih sembah nuwun iki sound systeme saka Pak Haji Sulin, Nduk. Sinar. Iya. Ya, Nduk, bawa cahaya. Yogya Nira Iki biasanya nih Pak Tris mulai soko nyelep terus ngudang bujune yo ngene. Yogya Nira. Syukur-syukur iki nang sing nyelep iki mesti gak kudu sawer yo Mas. Wonge degawe kok. Wonge degawe ya Allah. Wonge degawe kok masuk nyelep. Aja ngono Pak Tris sing ngangge masker ning kula sembah nuwun Pak Tris. Nggih matur suwun Pak Tris ya. Janggute iki ana sigare Mas koyo pasawu. Pasawu. Para meneng ae nak wedi nak konangan putri. Pak putri sih ya Mas. Bu Is. Bu Is nggih. Yo. Kang para Agi sugeng rawuh yo nak sing kang nembe rawuh. Warga saking pundi menika Bu? Warga. Oh saking Pedang. Oh iki dulure iki. Ibuke Mbak Caca. Dulure piye wong ibuke kok dulure? Hah, banggeten Caca kowe yo. Caca iki anggere mulai yo bayaran banggeten kowe. Lho ora kok ngepasi kowe dulure dene. Engko iki sidane pe mbok bayar 400 sido 300. Tok-toke sambatan nduk. Ayo nak. Iya. Lamun bisa syukur alhamdulillah ya nak wah sing tuwa kok nggo wembir nggo wesak nggo wah sembarang dengan ana sing nggo wesak ana sing nggo tunggu wis sembarang dengan ana sing langsung cash ana sing transfer ya Mas. Iya heeh muga-muga kene langsung dikasih karo Mbak Is lho iki ya. Alhamdulillah. Wah jempoli. Aku wis matur suwun ditekakno kene lho Mas. Iya no. Heeh. Sampeyan ditekakno kene. Iya pirang-pirang. Sampeyan jeng tak tekak. Mbok tekak ora tekak kok ya. Pirang-pirang dino niku cangkeme kula tak tawa-tawa mboten payu, Bu. Bu, alhamdulillah isih dipayeni karo Pak Tres yo nek. Iya, sampe cangkeme sawang tok ya. Ah, nganti sawang tok. Ya, Nduk. Aja kuwatir. Ana Pak Syukur ke juragan sepeda motor. Heeh. Pak iki pokoke juragan-juragan nglumpuk ya Mas. Pak Syukur. Pak Syukur, Syukur. Eh mbah ora krungu asine. Cedak Pak polisi ya Pak tentara iki lho. Paling gak sanggup Mas. Sanggup mboten Pak. Bolong ngopi. Bolong ngopi. Dolop-dolopnya Indonesia. Ya aku mbah gak kenal Mas padahal langgananku lho itu Mas. Aran pate
lesu wando. Perdana nak neng dunjangan gini perdana. Perdana ya, iya perdana. Wah, Pak Tris lagi ngene iki. Iya. Tahun ngarep nanggep wayang ya, Mas. Jane kok bengi wayangan ya ning kene iki. Wis jane wayangan. Jane yo ning jane karena kahanan ya wis ora apa-apa ya. Enggak apa-apa gede campur sari. Jane Pak Tris disembadani awan campur sari bengi wayangan. Malah apik ya, Mas. Awak dhe no stop ning kene jane ya. Ning mbah piye? Kang kina long tripra kora kuno kaya dongakno ya nak. Iya iya setekang son iki nang teh duduk. Iya benang main kene neh ya. Iya Mas. Iya. Mbok menawa disambat. Ya wis tau tak gratisi anggere tak nadari pokoknya angger sing tukang son iki glemdang bojo taun iki sing nesen jagat sak isine sing kaki danyang bumi danyang kene tak gawakno kenean kabeh. Mbok gawakno ngene iki kabeh. Wabeh tak korene. Iya tenan. Ya moga-moga nang gawe payu ya Mas. Iya, ketoke kok suwe pecah. Jodone ora di selera Mas. Jodone cek dikandung. Ya, purune kang tenha paring apa cahaya kita? Langgam ireng manis. Oh, langgam ireng manis kunjo bapak susah sekali Mbak Isma. Yuk, kaya ngapa ireng manis damar bulan. Masa gak normal. Tak kok ya, kowe duwe peksi apa ora ngono ya. Peksine wis gak iso manggung. Aja kaya mbok sia-sia kok ya. Heeh. Ya nak bacot kaya ayu. Heeh.
jenengan campur sari kesdamar mulan kunjuk pertama yang nembi legah prayoga satoto kaberan amaniko laras gending sang poro kadang poro kanca kang sambut pidhi yo kenduk sinta salaman terus dia melobi. Kok punuk teman ngono ya Mas. Ayo kalah ning kono ae piye gak usah nyanyi ning kene. Dikae beras ya dikae angklop ya Mas. Ayo dijajaran wong lur ning kono terus mleh mleh salaman. Ayo ngono piye Mas? Lah iya. Ngenteni Pak Sopo Mas? Pak Tris. Pak Tris. Karo Mbak Is. Tarik Tris, mong. Hei, Pak Tris. Lah piye? Woi, sing digaweran bayar awas iki. Ora wes CS karo aku Mas. Tarik. Lobi sih. Iki sing duwe gawe juragane kok Mas. Lah iya iki ben tambah gambyak ngono lho Mas maksudku. Eh tarik. Tapi apa ya? Tarik, anu tarik sis ngono lho Mas. Ayo, tarik sis melon. Ora tarik terus ya. Awas e. Iya, jan mari besok. Aku mak pelas ae. Kowe iki nganti gelo ora bayar aku tombok sak menyake terus piye? Ora masalah. Gadekno sepedamu lho Mas. Lah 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 omah e rong lunas kok gadekno sepeda. Ora apa-apa nak mudul neh. Jangan. Ayo. Tarik sis. Yo yo. Manis ya. Kayak sapa Mas? Kayak Pak Tris karo Bu Tris, heeh. Lah kok sampean iki ireng-irenge apa Mas? Ireng aku ireng-irenge sepur. Najan ireng. Najan ireng akeh sing ngenteni, iya. Najan sing ngenteni akeh aku kuwi ambek aku tak tolak itu. Nah, ireng-irenge tukang son Mas. Iya. Ireng-ireng juwet. Arek ireng-ireng juwet. Wis ireng sepet gak enak Mas. Sepet-sepet lah rapopo. Lah lah iya sembah nuwun, sembah nuwun, sembah nuwun. Juga ngelenggah Pak Nur Sam. Mbak Dalang Nur Sam. Pak Nur Sam tesih, tesih hemut kalih kula, Mbah. Tesih, ya awak aku mbiyen isek. Wah, isek urung ngene wis pisan-pisanan melu kono lho, Mas. Terus mbok jaluki nomorku kae apa? Ya yo ki, wis elenge. Ki damar karo bue lho, damar ning kene. Oh nggih. Damar. Damar, sini nak.
Ora kendel kok bapake ngono. Ora gelem malah buke meme. Ayo. Bajing lonjat. Nganggo bawa iki, Lek. Nganggo bawa, nganggo bawa langsung. Saiki jek usul terus lagi kenal. Langsung ae, yo. Bajing loncat tamar bulan Rangga Pro Dungeon. Yo. Sapa Mas? Iku lho Mas jadi DS yo. Wis sampe nanggap dhewe iki tanggal 10 ditunggu mawon. Aku yo ditekakno Mas. Lho tak tekak sik ning kene. Yo bajing lodok kaya apa cah iki? Thank you.
Duk, duk. Hei, wong lengger ora bosen karo awake dhewe. Ndi to, Mas? Pak Nopi bar nanggap yo ping delok ya. Lah iya, sama ya, Mas. Sesuk nek Mbak Nopi ngandut pitung sasi tanggap nang ngono ya, Nduk ya. Nggih, Pak, nggih. Alhamdulillah. Angger tinggi lah wis, Mas. Ayo lho Pak Nopi wis bar nanggap dhek ngi tanggal 22 yo jendel. Mergo yo isih arepe isih kurangen, Mas. Isih kurangen. Jane sampe bengi, Nduk, nggih ya. Jane wayangan. Pangapunten, heeh, mergo kahanane. Alhamdulillah. Menika kahanane aman sangat ya, Nak ya. Aman. Aman aman aman. Sing penting mematuhi protokol kesehatan, Mas. Yoga Pratama nggih. Menika dados seputer ingkang migunung ing aguna turun paping mula warga nusa bangsa mewah negara. Paripurna menika genduk Sinta Mulyani kalajengaken genduk Yeni Arafa Damar Wulan Indonesia. Yo. Ah, iya nak. Iya. Sone papat senggak kabeh engko pokoke ya. Biasane tukang sone iki nyusul. Ha iya. Wong dekne guyu wae nyusul. Kanye. Kanye. Janji. Selendang biru. Ya. Selendang biru namung ngenai ati nora tekan batin setiamu. Sidane loro tukang urjen, tukang itu, tukang gak, apa balungan, tukang son kabeh. Yuk. Siji, loro, telu, selendang biru. Mang panjake ora muni. Wis panjake ora muni. Lewan sentimen iki. Lek sapa sapa sing kena. Lewan kok kena karo lewan nggih. Ah, boloku biyen ora. Ya ge melok toprak tipis pirang taun. Aku mbuh ya lali. Oleh bantu. Iki bantu iki toh. Bantu toh. Ayo. Tetep ana janjimu. Selendang biru. Ah, iya Nduk. Wah. Jian lagi iki Nduk, wong ndonjangan nanggap ngene iki. Biasane wong ndonjangan nang nanggape gong Arab. Arab. Nek gong Jawa. Muga-muga iki kurangan besok ya dibaleni neng ngono ya. Biasane wong kene iki nanggape gong Arab. Arab, gong Arab iki sing. Nek ngene kak gong Jawa. Nah, engko bengi gong Arab. Arab iki sing. Alah, tak ndung, tak ndung, tak ndung. Ah, ngko bengi kan gong Arab, saiki gong Jawa. Ayo. Wes wes kok bengi, gong arepe kok bengi. Iki gong Jawa kok. Demang iki ya iso lho. Iya, iso lho. Heeh. Ndasku mumet, ndasmu piye? Ndasku sopor.
Bong Arab ini lagunya ngono-ngono. Satu tambah satu sama dengan dua. Alah ya Allah, mampleng aja lo. Jobku batal karena corona. Ngono sama ya. Jenengan iki lho ya. Tuku sarung warnane putih. Sing opo terus? Wis aku ndak ngubungi, ndak ngubungi ora didelok malah gong arepe. Jadi kantor Bapak Ibu yang sampun rawuh ngaturaken sugeng rawuhipun. Sugeng dinarengaken di sekeca Bapak Ibu nggih, keluarga besar Dik Caca nggih, sugeng rawuh. Sugeng rawuh saking Medang. Iya. Jane iki mau aku asarane Medang. Tak butno Pak Tris. Iya. Lah ning nopo? Ning Medang ngunduh mantu tak kira esuk dibule awan. Iya, pangapura aku ora Semedang, aku pokoke dina iki aku kudune Pak Tris. Oh iya toh. Jenengan pun dibayar lunas. Ora ngono serandu bojone aku. Tak kira ki wis dientekno corona winane. Ora dipanjeri Mbak Is emoh. Emoh. Mboten. Iya, aku pe dibayar brek karo Mbak Is aku moh. Emoh. Lah napa? Emoh. Lah penak lho, Pak. Emoh. Emoh emoh aku. Dibayar brek ki penak lho. Emoh. Emoh tenan. Emoh, gak kelas. Kira-kira gak kuat. Ora ndang nembang wis kok. Sing digawe malah mbugasake ayo ora dibayar mbok kowe. Campur sari kok ya. Ayo nduk nembang apa cah ayo. Nek acarane pun apa? Iki acarane. Nggih. Iki Pak Tris iki ngene critane ya. Iki apa jenenge nek kak nawak dhewe sak kanca iki kajate ngene. Mboten purun ditekakno. Lho maksudte dirawuhke ne dene Pak Tris ya. Nggih. Pak Tris awake dhewe dirawuh-rawuhno. Ya gak maksudte sing kabeh lho sing pro rawuh. Dalang intine. Lho gak sing moro iki tak rawuhke le. Lho nek aku ya ora no. Aku kan poro-poro iki sing ora sepuh. Iya, nek iki ditekak wae. Nah, dari ngene. Heeh, Pak Tris iki nanggap campursari mbleh bojone. Sing bener. Terus mbleh bojone iki lho. Mbleh sapi nanggap campursari ngono lho. Oh, ngono. Oh, sing tak maksud ngono. Mbleh sapi nanggap campursari. Sing digawe ambek aku ngene. Oh, ngene. Nah, cara gak ning kene larang ngene iki. Selarang. Oke, rasa bayari nggih, Pak. Tenan, ora ning kene umoh. Iya ngene iki. Sambatan lho ya. Ngene iki tak dol ning kene tak dol 3 juta ngono wis salah wehne tak dol luweh sak ngono nek. Ngono ya. Ana promosi. Lah takok iki lho tukang sote mlaku pirang-pirang dino. Mas sampai dibayar lunas, Mas. Lunas langsung bar lunas kabeh. Aduh ngendring ngono jare. Oh, sanem so mbok gawe. Nembang apa cah ayu? Nggih. Niki acara nipun gending tetakan nggih. Iya. Niko ingkang diketak sampun diketak. Di ditetak niku sampun mantun nggih. Endi mau nggih pindhi mau? Pundi? Adik ingkang di hitam pundi? Oh, ning jero isin. Wah, ya apa sing songokan iki, Pak? Ya. Sing ndi? Niki lho ingkang lenggang niki. Iku mbae. Mbae mbok disunati. Lah jare ngacung kok sing ditetak endi mriku ngacung. Calake wedi. Nggih, mugi ya dados mutu ingkang migunani. Jan, Mbah Kong pundi le? Wong tuwa. Mbah Kong pundi? Kale nggih. Mbah Toto nang pundi? Pak Toto nang pundi? Kang mriki nggih. Mbah Toto wonten sidin ayu-ayu mriki. Ora ayu rugi. Pan mriki Mbah Kong. Mbah Kong paring apa ditimbali Pak Dalang ngono. Kang ayu ngono. Ora. Mboten purun. Monggo Pak Toto kula aturi mriki. Nggih, niku ngaturan wonten. Apa, Nduk? Podang kuning. Podang kuning. Ya penak. Ya. Ya. Nggih digarap sirah iki. Ya wis alus. Sera. Manut. Tayuk. Iya. Heeh, karep tayuk sik. Al sing alus-alus. Iman-iman ono gonge. Heeh. Iya. Sera yo iso. Tayuk iso, langgam iso. Oke, Nduk, ayo Nduk. Heeh. Nggih. Manut mawon. Nggih. Oh, bawa. Kita penasaran nek aku isin nopo. Sopo? Lek ban. Iya. Nek kae tau mbek konong sih kowe. Yo tau no aku digoncekno. Ayo Nduk, bawa. Nggih. Heeh. Lek ban. Lek bantu. Iya. Sepiro lek? Sepiro ni? Sepinten lek? Sepinten? Lek ban. Sepiro lek? Iya. Biasane niku kendang miring ngeten. Iya. Nadyan wujud temung beksi
Kowe ngerti peksi artine apa? Manuk. Oh, iya iya iya. Peksi kuwi artine? Manuk. Manuk. Bojomu ndek peksi ora? Yo duwe. Oh, iya wis nek duwe. Manuke. Manuke mahal. Agawe taline prontoro. Piye, Nduk? Nggih. Aja guyu. Aku kelingan manukku ning omah. Oh, ora usah dieling-eling. Iya, ora usah dieling-eling. Ayo. Alus manis tur mrap ati. Mas, kepengin jane wayangan ini kene nok. Nggih. Ora apa-apa. Dhuwit pirang-pirang juta dipangan corona ndak apa-apa. Nggih. Sing penting ngopi nggih, Pak Syukur nggih. Sing penting ngopi. Hidup ngopi. Ya, Nduk. Mas keplese. Aku nepres. Alah. Tak api-api nang padha. Iya, pengko turu rumah dhuwur ya, aku turu rumah ngisor. Oh nek wayah jam 12 bengi nek ana totok-totok berarti aku sing ning dhuwur. Ngono ya, saiki omahe ditingkat. Ora. Omahe sapa? Iku hadiahe maro tuwaku kanggo aku ya iku. Masa aku tuku pe kelar tuku sapa? Bayaran 75 ngono tuku omah. Duwe mantu kaya ngono. Hadiahe maro tuwa iki ya. Kudu tak rumat-rumat tenan iku. Omah kula saiki tak bentuk minimalis ngoten iki. Maro tuwaku pensiun terus aku dituku hadiah omah iku malah. Alah. Wis jenenge mantu kurang ajar. Ora nang ya. Ya, Nduk. Iba bunga hingga iku nyanding bisa dati lagi sampur kinermatan kunjuk para tamu ingkang sami rawuh nggih Pak To, monggo Pak To pun podhang kuning gelengas 10-8 Pak To. Pak To temu ibu, Pak To temu di, Pak To temu dereng mriki. Alah entok-entoke Pak To itu urus saya sini. Pak To mriki Pak To. Aku janji nang ambek aku. Janji nang ambek aku maksud Jawa tidak tak sawer. Yo Nduk podhang kuning. Yo damar bulan. Thank you.
parian no, gawe parian. Ayo. Iki ning daleme Pak Tris. Pak terus, Tris. Desane Dunjangan, dukun Dunjangan desane Bogorjo. Ayo. Oh iya. Iki wek parian. Iya. Tuku kates. Ya, kan es ya. Tuku kates ning pasar Mloro warga. Jadi Bogorjo to, Pak? Iya ning pasar Bogorjo. Iya. No, kok yo jenengan iku lho kok yo. Nah ngene lah. Bogorjo kok. Apa tak ning Mloro? Ngene iki kok aku tiba Mloro ke tiba Bogorjo ngono. Ya ora apa-apa. Tuku kates ning pasar Bogorjo keluargane Pak Tris muga tetep mulya. Iya no, iya kok iya. Ayo sak niki no, iya. Bayame kuning kuning ayame yen lagi nyanyi. Iya ngono le. Yo, sing ngene sik. Iki bojone Dewi lho, Dewi jane melu jane mau. Mengke. Ora, moh. Kene kon parian, moh. Ala ngono kok yo nangis lho, ora usah nangis. Lewan. Kon parian, alah. Titeni kowe tak cengklong 75. Senyoting kon parian, senyoting. Iya, Mas. Senyoting iso ora, senyoting. Sampean, Mas. Apa kae sing nangsonke? Parian. Sandal jepit ta opo ngono lho lek kok. Ayo urut pokoke lek wen ayo. Waru gabres e males aku. Lha wong sampean aja meneh kok gabres ngentut wae mblero kok. Mikul-mikul suket ta opo ngono kae ya. Ayo. Mas tukang son, Mas. Iya. Saged, Mas. Marian, Mas. Ayo Alah. Tukang son. Tukang son, mani marian. 200. Tak bayari tak kena duit saiki, ayo. Ayo. Ayo tukang son. 200. Sing urung rabi lho, sing urung rabi. Ayo. Ayo marian. Yo. Yo lho. Luwih malah lho. Ayo. 200 ki. Kabeh rene. Maksude. 200 ki tak kon nimboi 200. Ayo, enggak rene gelem. Tenang. Nggih mbok menawi Mbah Kong ingkang wonten ngajeng. Lah iya, ora wani yo. Pun parikan ora wani malah ora wani. Iya, heeh. Wis ah. Pokoke mani parikan 200, Mas. Tak kencengi, Mas. Turun oleh. Nah, ngene. Ora wani? Iya. Ora wani? Ene to. Sore-sore lungguh wong loro operator. Pancen isi jomblo Masih jomblo mas Isi jomblo Operator isi jomblo Yo mas Yo mas Yo mas Isi jomblo
ngerjene kon Marian. Jenenge Marian. Kon Marian nang ngerjene. Loh, nek jenengan yo tetep 500 no. Iya, ora trimo 200. 500 mundul 50 kono dhewe kok yo. Ayo, ayo. Ayo. Wah. Eh, tak genepi tenan. Yakin tak genepi anggar anggar pakai amun. Rusak iki aku. Iya, ayo. Iya. Suket teles kodan. Mama, yo. Mah, wingi ning kono wis tau suket teles. Alah, iki keluargane Pak Tris. Iki sing digawe Pak Tris. Nek catetane 70 lho. Terus desane iki Dukuh Ndungjangan. Bogorejo karek kowe nggih parikan aja. Suket teles kudanan sore alah. Wis tau. Atiku ngenes mikir slirane. Alah, wis tau lho. Tambah 50 iki alah akeh lho. Iya sing digawe apa desa Bogorejo apa Ndungjangan ini ayo. Tambah 50 Mas. Alah wis tak gunone engko 600 anggere gelem arekan bener ya. Heeh. Iya sing digawe ya. Pak Tris apa Bu Is ayo ayo. Nek Pak Tris nek Bu Is ki angel, Pak Tris ae Pak Tris. Iya apa yo. Galah moh. Ora no kon marai bareng. Alah mega kok sing dikon marai terus kok. Alah alah semen. Hangus. Alah. Tambah sakit rasih to kok. Alah. Ora sido hangus. Suwi kok mikire kok. Ayo bayan yo. Abang piro anak ijeni. Aja diganggu. Jen ku dialangi rese ape tambah 50 to hangus barang bane nanti duit bali ngono kae. Batimu lho kakean lho Pak Dan. Oh so bati kok ditung iki kabeh ditung ngono lho kok kecung rembug bati ngono lho. Lah yo jane mau kan yo ana kendang miringe barang yo ilang Pak. Ilang nanti ilang dalan. Kabeh ana hitungane kabeh ana rembuge lho. Ngono lho yo. Heeh. Lah iya. Sampun kula nggih Pak. Heeh matur nuwun. Matur nuwun Cahayu nggih. Lho, monggo sedaya sami njagi kesehatanipun piyambak-piyambak. Ayo, Nduk, katuran munggah wonten sasar panggungan. Caca, yo. Katurin munggah rene, Nduk, Cahayu. Yo. Heeh. Damar ulang, yo. Karo bojoku dhuwure sak meneno malah luwih poen nang ngene. Apa nek sing penak? Wah, padha. Padha ancen iki tak ganjeli yo. Iki aku yo tak ganjeli ora tak ganjeli anggo man rok e. Nggih. Piye lek ta? Aja. Piye tak unekno ning kene apa piye? Aja. Iki cedak lho iki lho. Kabeh dulur kabeh yo. Iya, iki dulure dhewe ae. Ya Allah, ya apa ndi? Eh. Aku nek mau isah-isah ning nguri lho, Mas. Gak layak, Mas. Apa janggote ngroso kabeh lho piye? Ala padu. Ala gak iso, Mas. Ngroso kabeh. Ya Allah, Gusti ngono iku lho. Ancene bar kong nguri aku mau. Tak ndung. Padune ngono ku lho, aku sak gregetan. Ala, Mbak Is ora ngono yo ngene iki yo. Cara dalang gandeng penyanyi ini iki saru yo, Mbak. Saru. Saru. Lah nek ngene iki piye, Mbak? Saru. Nyekel tangannya penyanyi ini saru gak entuk mbak. Baik kesempatan, ini jenisnya kesempatan Pak Dalang.
Enjengan terakhir lu jeng santan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Duh, paling berkah karo para tamu adalah para keluarga. Ndung jangan ngene iki ya. Nggih, Kang Mas. Nek kok acara tetakan nggih, Mas nggih. Dek Kevin sampun mantun? Ndak. Sampun. Beb, bulek iki. Pun blayu. Heeh. Pin Kevin, bulekmu tak kok iki lho wis mari ora duduhno bae sedelok. Engko nek enggak kan ape tak tiliki ngono lho Mas. Tak suwok lak yo ndang mari. Iya, ora ngira ya nggih ya. Nggih Mas. Engko harus dulur warga kene ya. Nek diurut-urut berarti awakmu isih isih terang saka marang tuwa barang. Nggih, saking mriko, saking medang nggih. Heeh, saka medang alhamdulillah. Jebule dulure dhewe. Iya, cah kowe iku dulurku. Dulur jenengan. Nek kedalon mulai ning nggonku ndak apa-apa. Enggak apa-apa. Wis tau penak penak. Wis penak pokoke VIP lho ya tapi lho ya. Iya. Ayo dok, paringe sing rancake dok. Nek apa mantan gelo Kang Mas? Oh gelo. Oke. Heeh, damar bulan Indonesia Sinar Audio Rangga Production. Gelo cahayu. Yo. Yo. Wasek. Pantes ya dulu nasi nek rampung bolo-bolo mampir ning omah tak bayarin ning omah kabeh. Anek mboten tem mriki keng napa? Lah duwit ning omah ora tak gorene. Tak gorene entek. Ya, Nduk. Boyong ini lelakonku. Wah, enak deh.
seneng mas. Aku anggere sing dikene guyang, guyu mesti aku seneng. Mesti kok aku mulai diimboi. Diimboi. Wis sama sing njaluk pira, tak imboi gegene nah ngono. Eh karo nek mbak es ngono. Iya, ora nek omong trek ngono iku cek es kuwe. Aja ngono tak ngono. Tapi aja ngono, Nduk. Ayo. Yo. Koyo ngene lelakonku. Aja digawe gelo, aja digawe nelongso, aja digawe ngresula najan ana kahanan sing kaya ngene, wajib awak dhewe kudu ngedekno syukure marang Gusti lan Pangerane, muga-muga murah sandange berkah rahayu lejeng amin Allahumma. Para tamu undangan ingkang sami lenggah ningali kula sakonco matur sembah nuwun. Yo, dilajengake anggenipun sami suka-suka. Wonten pesinden ingkang sampun kondang kawula. Angge pesinden ingkang sampun menika kawantar wonten ladan Bumi Nuswantara kang mijil saking laladan Bumi Tuban. Nggih. Atur miyak sepiring swasana kunjuk para tamu agung ingkang sami lenggah. Genduk. Genduk Sinta. Mulyando.
ayo. Bantenan ya ndek ya. Iki nanggal tayuban kok berang puluh juta iki gowo. Bamulane komplit. Ketoprakan yo iso ya Mas. Ketoprakan iso engko ketoprake rada sore-sore. Heeh, ya ene rada ketoprak yo jowo. Ketoprakan yo iso, ketoprakan yo iso, dangdutan iso. Kok-kok aja ya ene toprak ya ene cakut. Iki agek wayahe gambyong Mas. Ora agek gambyongan. Oh yo. Iki anu role sik salin kemulan sarung ngono lho Mas. Kok-kok-kok-kok. Hey. Ini ki sampean terus memanismu ngono kae lho Mas. Urung-urung wayahe toprak anjeh ya. Kaya ketoprake Pak Ciplis ngono. Iya engko bareng ngene toprake tajak ngono kok kene. Heeh. Hei, Dek ngomong iso reo kanca, bo iso reo kan tenan ora. Nggih Bu nggih, sidere kula iki pinter reo kanca bo kaya ngopo? Heeh. Cukup asmara Mas. Ah, dajal kene reokan mulai pesan nganti akhir gubuk asmoro garap tulung agungan. Nah iso mbok kae pira? Iki wis ta aja kuwatir. Iki kok dok materialis kabeh ta iki. Panjak-panjak kok dok material kabeh. Iki bose mak coto anggere nyeluk sampean. Aja mbok bonus itu Kang Son tapi aku. Ayo reokan. Ora kaya kita warga seni gak ngono kae. Sapitri Putra. Ayo garap tulung agungan yo. Ayo. Samboyo Rogo Saputra. Yo. Bye.
lebih karo polisi. Lah aku ndak dikira tenanan no, Mas. Nang ditembak dikira tenan. Yo, Sang Boyo Roko Saputra. Iya. Iya, iya. Cetakan satu pinar ngarep dhewe cek kurangan dulu. Sugeng rawuh Mbah Sartono. Mbah Sartono wis nanggap. Ngersake lagu napa Mbah Sartono? Iya. Ya Patroti mijet. Jenengan nek nanggap pisan kas gratis mobil, Pak, yakin. Yo Mas yo. Sing nombok iso apa? Yo kowe kok iso. Biar nombok ae kok ya. Yo. Heeh. Samboyo Rogo Saputra. Cetakan sajrone.
mondok ge mah. Lah kek mau saling ra gelem rangkepan. Lah piye wong iki. Biasane nek ora kepane bojoku ora balekno sampe. Lah kinane mbok sile ora kepane bojomu pas aku nginep nang nggonmu kliru ngono kok iso. Aja kaya ngono. Mas bojak turu mlaku. Ora, sing kaya ora balekno apa nyilane mung tak penging lho. Entak rangkepane lho. Lah sing mbok silane ya suwek ngono kok. Lah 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 aja mbok omong-omongno. Iki sing senat iki lho. Dik Kevin. Adik Kevin, nyuwun lagu napa, Dik? Dek Dewun Kaulon Dewun Sugeng pepanggian kalian Sandi Woro Ketoprak Damar Wulan wonten ing Didi Lakso Puniko kulo sakonco saking rombongan Ketoprak ora tau payu Damar Wulan badhe ambabar lampahan kita Banyuwangi Dewi Sri Tanjung ingkang badhe dipun pangarsani saking Roro Ayu Yeni Arafa. Kakang Sido Pakso ingkang badhe dipun pangarsani saking To Orjen. Nah, Sido Pakso niku lho ya. Sido Pakso niku kowe lho. Iya, Sido Pakso. Para dene wonten ing sasana punika badhe kadherekaken para demit-demit saking Damar Wulan. Ula ingkang badhe dipun ayahi dening Lek iki ya. Tak kira Sinta TS. Dadi iki, iki aja dadi ula nyara iki. Mban, mban, mban. Ujung-ujung, sapa ujung-ujung? Ya moh, moh, rasane ujung-ujung. Medeni kowe ing ujung-ujunge ya. Macan ingkang badhe dipun pangersani saking Mbah iki. Nah. Jadi macan itu baik ya, cukup khawatir. Katos menopo, babaripun Sandi Woro Ketoprak, Damar Wulan. Sido Pakso, orang mbok rungokno siaran. Kang Masku Sido Pakso, kok urung rawuh ya? Aku wis gampang banget kalian Kang Masku Sido Pakso. Sri Tanjung. Sri Tanjung. Sri Tanjung pun kakang sing teko wong ayu. Pun kakang Udakara wis ana. Aku ya semono uga kaya ngono, Tanjung. Nggon kungku Padisrana dadi tumbaling praja, dadi wakile negara membela nusa lan bangsa, aku kapang karo kowe, Cahyu. Kula, kula ayo bubuk nang. Alah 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 engko sik kok teko-teko langsung ajak bubuk. Iki kira-kira iki roman kowe kangen karo aku ngono lho. Lah aku ya banget kangene kok ya. Iki bobongane kene ngono ya. Piye kahanane nggonmu Toto Tinter ping swasana anak-anak ya wis sekolah kabeh ngeneh to? Sampun Kang Mas. Oh, blonco-blonco sing tak kirimi Redono Udakara semono wis. Menika sampun sedoyo. Oh, kabeh ya mbok cakno kanthi prayoga Tanjung. Anjir. Ya Allah, Tanjung, bojoku Tanjung, Tanjung ya. Alah. Hei, tak boi tok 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 ngono wah, toprak ra tau payu yo. Ketoke lek iki kok ora sah ngono. Ketoke pengen wae yo. Heeh. Nah iya Ti Mas kono siap-siap kok ya. Sri Tanjung? Injih Kang Mas. Apa tenan saklunganipun Kakang wis nata titi tentreming kahanan Bali Wisma? Menika sampun Kang Mas. Kowe ora ngeciwani marang apa Kang dadi kepercayaanipun Kakang lawan kowe. Mboten. Kowe ora cidur lawan pun Kakang? Mboten saestu Kang Mas. Nanging panjenengan ingkang kula tresnani lho Kang mosok. Mas. Lair tumusing batin kita semua orang kakak Sido Pakso. Tumusing batin lho. Nanging ini Tanjung.
Sajak aku teko ki ora reno ing ati, sajak aku teko ki rojokku jiwa ing rasa. Mergo saklungane pun Kakang dadi tumbaling praja, mbebela nusa lan bangsa, aku entuk pelapuran saka abdiku kabeh sing dak kanthi. Menapa menika Kang Mas? Abdi sing dak kanthi ngandak kelawan pun aku, saklungaku ana wong lanang liya sing mlebu ana ing bale wismu. Boten wonten priya sanesipun. Kowe ora usah selak ing janji lanjut. Boten Kang Mas, namung panjenengan saestu. Aja demek-demek. Aja demek-demek, aku pengen ngerti kejujuranmu lampun Kakang Sido Paksa. Kang Mas Sido Paksa garwane kula Kang. Ora usah demek-demek, aku pengen ngerti kejujuranmu lampun Kakang. Kowe nglebokno wong lanang liyana bali wisma saklungane pun Kakang Sido Paksa apa ora? Boten wonten. Nika leres Kang Mas kula boten tumindak sedeng dhateng panjenengan. Kowe ora sedeng lawanipun Kakang? Mboten. Nanging abdiku sing ndak kanthi semene aki ngandak kowe tumindak sedeng karo wong liya. Namung panjenengan ing apa perlu tak buktekne abdiku sing ndak kanthi kabeh tak takoki? Monggo Kang Mas, nika saestu kula tresna dhateng panjenengan. Iku sing dak nanti bakal tak jaluki pirsa. Apa tenan sing tanjung salungane pun Kakang ora ngebokno lanangan liya ning bali wis ngombe. Kabeh abdiku sing dak nanti. Abdiku sing dak nanti. Sri Tanjung bojoku tumindak sedeng karo wong liya apa ora? Lho, kabeh abdiku sing dak nanti. Sopo sing lebok noning bali wismo? Boten Kang Mas. Sopo? Siji antaraning papat sing lebok noning bali wismo saklungane pun Kakang Sido Paksa sopo? Boten Mas. Sing ngaron? Boten. Sing ngendang? Boten. Sing ngorjeng? Boten Kang Mas. Wis semono janji lawan pun Kakang Sido Paksa bakal sabaya mukti sabaya pati. Lah kok Kakang lunga ning medaning palagan kowe tumindak sedeng karo wong lanang liya kok tiga lawan Kakang Sido Paksa. Siap. Jenengan berjaya pati menapa kula mbok menawi wonten salahipun kula Kang Mas. Kowe tiga tak berjaya pati? Injih. Kowe tiga tak jipok patimu dina iki. Injih Kang Mas. Lha ketemu sing batin kowe tiga mati dening Kakang Sido Paksa kanggo tumbaling praja. Injih Kang Mas. Ku
kula siap jenengan percaya pat. Sak durunge kula tak pateni sak durunge aku ora bisa nopo apa kang dadi tumindakku kuwi njaluk apa. Wah tuwanjuk bat. Kula wonten. Kowe dhe jaluk napa? Ya ngono digawe. Hmm? Kula nggadahi pitungkas. Pitungkas apa ora sah? Kowe dhek tawang-tawang tangis. Kula siap jenengan percaya pati. Ora sah. Jaluk-jaluk lawan kong kakang ayo gak ngomong. Ampun kakang. Oh, ampun kakang. Ampun kakang. Kula ingat. Kakek cek kakek. Aku serang kakek. What? Kue mesti yuk melu-melu. Kue dati yang bani kita yuk melu. Ban gambar opo kue. Kue mbani. Ya. Dalange bento. Mungkin wis geget tenanan apa yang mati ini kok mal. Ayo. Sri Tanjung. Injih Kang Mas. Sri Tanjung. Kula gadahi pitungkas. Kowe dhe pancen menawi panjenengan percaya pati dhateng kula. Mbok menawi rahipun kula anggondo arum. Yen rahmu gondo arum. Hmm? Ateges kula boten sedeng teman-teman jenengan. Ora tumindhi sedeng karo wong lanang, kowe nglebokno wong lanang ning bali wis mau. Kowe ora duwe jenengan wong lanang. Ayo. Kosok baline pun Kang Mas. Kosok baline. Piye? Mbok menawi rah kula. Anggondo banger. Ranggondo banger. Ateges kula menika sedeng. Wis sedeng karo wong liya. Injih Kang. Tanjung, pun kakang dadi senopati perang, pun kakang wis dididik dadi senopati ning perang ana ing negara kene. Yen ana mungsuh ning ngarepipun kakang, haram hukume pun kakang ora mbelani apa kang dadi kewajiban kakang sida paksa. Nanging kaya ngono sing dadi pitungkasmu, yen rah gondo marang prat tindak sedhing. Yen rahmu gondo basen kuwi tindak sedhing. Injih. Tanjung. Lilo lahir batin kuwi tak pateni dadi tumbalé poso ning kutho. Ana ing kutho kene. Tenan. Injih Kang Mas. Yo. Pusaka sing rikala semana tangguh mateni. Yo. Jong. Ngerti? Injih Kang Mas. Pusaka sing tangguh iki. Wes mateni wonten sasangan kula sapa yen nganggo ero tak mateni mung urung wes mateni menungso sasangan kula sapa satus genep kuwi satus genep kuwi yen kuwi tak pateni satus iki dina drep kapa klakon tak patena aku ora iso mati urung urung aku yo ora tega apa mati niku ya asaku wis mawok aku kok yo ora tega kelingan karo Likana Semana aku lagi magot tresno karo kowe ana ning taman sari suka-suka gandengan tangan nanging yen ngerti pakartimu aku glopo takon tak pa aku kok yo ora tega be mateni kuwi, Jo. Aku kok yo ora tega mateni kuwi. Nek mateni kuwi ora nganggo ngono kuwi ya. Lah piye? Aku wis. Ini gak ono aku wae. Is. Toprak ngene kok. Tego karo kuwi. Nang wis dadi pestine pun kakang wis wani dadi senopati pun kakang netepi marang apa kang dadi sumpah pun kakang. Sumpah senopati Rikala Semana bakal bebelok marang sing bener, bakal ngilangi lan bakal nyenake barang sing ala.
tumindak molo tak serang iki dina pok petlak. Angel menapa mati niku woi. Jane kerise niku mboten niku Kang. Nek sing liyane iki engko ndakke muleh. Yo, wani ora wani tak pateni mati teneng aku Jawa. Seri Tanjung, bojoku kang tumindak sedeng, bojone Sinto Bakso kang tumindak sedeng karo Mulyo wis mati ning tangane Sinto Bakso dhewe. Jung, kakangmu Sentosa, kakangmu Perwira, kakangmu Satrio Jung. Jung. Sadroke tak pating di patungkasan pun kakang Sinto Bakso yen nganti Gondomo Arum ora tumindak sedeng. Nanging yang gondomu banger ku temintak sedek. Coba tak gondol lu diramu ngoyong apa. Keresku ono ing banyu. Lah kok banyu ini dadi wangi. Duh. Kok ojo mbok abung bodoh ini. Mbok abung tenan. Ono ing banyu kok banyu ini dadi wangi. Banyu kang semono ambune banget kang budhek dadi iji ing para sapa kewan kang mapan ana kene. Lah kok kena geteng si Tanjung. Kok dadi wangi. Wah, piye? Gek-gek si Tanjung ora tumindak sedek. Lho, ban iki piye bendaramu iki piye mau sejatine, he? Bendaramu iki piye, he? He? Bendaramu iki piye, he? Eh, meh piye, he? He? Aku tak takok karo kowe bendaramu ki sejatine piye? Sakungane pun kakang iki. Aku ki takoke bisu. Loh, bendaramu ngono. Doromu putri si Tanjung pun kakang lunga ning omah lebono wong liya apa ora? Iki karo kene lebono dadi wah Tanjung ora rugi aku mati niku kowe. Ora rugi aku mati niku kowe. Dadi iki karo kene terus maksudnya gak piye kowe? Aku kok maksudnya iya ngono. Oh iya. Iya iya coba koyo ngono. Tak gandane. Ki guyang-guyu ora gelem nanggap. Kerisku sing tak gawa tanggo mateni Sri Tanjung. Gondone piye tak gondo. Loh, lah kok gandane wangi iki mang piye, Mas? Yo. Yo. Wan. Piye bendaramu wis mati iki piye gondone arum, Wan? Mati yo wis jole aku iki. Piye? Hei, bendaramu mati. Lah ya mati lah wis jole aku lagi. Oh, aku seneng karo ngono. Yo, tangi yo. Ndara Putri. Yo. Jom, duit jom, duit tangi jom. Wes, sakno mati tenan. Tah layak, yeah. Kau pernah elek ban ora payu tanggapan. Kenapa? Dan jenengan nih wah, karena karo toprak ini jenengan. Bang, kene ban, libur bendaramu ban. Thank you.
Piye nduk? Bu Edamar mawon rawuh. Lah, aja golek Bu Edamar kok wis iki takon ngombe CTM sik ben turu sik ngene berak takon rene kok. Kuwedi mungkin niku aku kuwatir kalih panjenengan. Ora. Kok gombale nek ning jaba kabeh. Ora apa-apa, aku wis kebebasan. Pokoke nek aku lagi nyampur sari, aku ngrangkul penyanyi ini aku oleh. Aja kuwatir kok ora oleh blas los pokoke. Ngeten iki mengke bakda totalan iki mbakku. Apa kowe rapi? Eh nembang, Dok. Amang kowe sapa jenenge? Sri Tanjung iso? Sri Tanjung. Ayo Sri Tanjung dadekke. Gendinge Sri Tanjung. Iki sing agak masker sih, sak lagu. Yo, kaya ngopo? Sri Huning Mustika Tuban Damar Ulan Yeni Arafa. Yo, digoklek-lek to. Oh.
Sri Tanjung, apa Sri Uning Kopi Jahe. Tadi Sri Uning ya pantas lagi. Ya Allah. Aku imbo. Enak sambel kemangi no. Sambel kemangi. Iya. Sambel kemangi nek kowe mesti penak. Oh iya. Jane terus iso sampe kebengi ngono penak iya. Penak wong larang kok. Iya iya larang-larang aku sik ngerti nek kowe larang kabeh sudah ngerti. Wis do nanggung anggap kowe kabeh. Lah iya. Heeh. Yo sambel kemangi no. Iya. Jeleng kene ben jeleng. Ayo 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 iso-iso kene mesti. Yo. Oh. Ayo jeleng. Nggih, Mbah Kong sembah nuwun, Mbah Kong. Mbah Kong matur suwun sugeng kondur. Ya Allah isih awet sehat, Mas. Untune ya isih pepek. Iya no, masane mampu. Wis sampe sakmono Mas ra diuntu ketok. Aja ngono kok ya. Jangan asuh. Yo terus kayak yo. Jangan asuh. Orang di belenger wong aku wis tak anget to wis ra ngarah belengeri yo Mas. Iya iya iya.
Ya ndek. Oblok-oblok tewelke nek dinget tambah enak lho Mas. Oblok-oblok tambah enak ya. Dipangan karo sego jagung. Waluh, boten mesu. Ibaratnya ki aku ngono Mas. Aku ngerti boten ke lesu apa njaluk jangan gak apa njaluk mangar bumi ya. Iya, aku sadene kepengen bakso Mas. Iya ya bakso lah bakso aja kuwatir entek kok sik lagune. Iya, heeh. Gimana Ronti? Jangan asik. Pun genduk Sinta kami jasa ngelat dan tuban bu gak kurangan nanggap neh lu kok ini di delok ragil nanggap neh besok nanggap leh ya nah tunggak nondok rezeki ini akeh gendang nanggap mengeh mau ngelengkir ya ya wah jangan sembah nubun poro tamu yang kang sambil lega bapak sedang pinara pak ya Allah sehat ya pak gih sedoyo walah pak Latif oh gih jenan roh ngatain ini buatan betiting pak Latif biasanya jenan nganggu gongarep no. Ya mbak roti iya mbak roti kok bengi Pak Tris mesti gongarep saya ini gong Jawa nah, ayo dek yen link rondo kemling yo rondo kemling yo dek aku nih orang duit karo yeni rondo kemling anu plek tau plek sektak gue sedih lah yo gak apa-apa yo ini masuk rono nih hati gelo gak apa-apa yo alah udah itu biasa kok orang-orang tak pek kok aku ki angger wong nganggo Pak Dalang. Hah? Angger wong ki nganggo. Heeh. Piye-piye? Kula niki lho. Alah ora. Angger wong ki nganggo wis biasa. Stop lek. Aja sedelok ya tak gosok ya. Rondo kemling maksudnya gak iki mok lagu ya. Heeh. Iya nduk rondo kemling ya ayo. Yo damar kulan. Yo. Asik. Yo. Gelenggang tan
perdana ning dong jangan ono ngene iki yo lagi iki perdana mugi pianton mriki saged rawuh kemarulan malih lumantar Pak Tris sak keluarga iso iso awak dhewe diparingi rezeki iso paring libur wah aku jek kurangan duit karo kowe duit opo malih sak kanca njaluk pangapura nggih Kang Mas kabeh sing rawuh sedulurku yo sedulurmu kabeh awak dhewe isone paring apa iki sabiyantu mung kaya ngene nek ono kurange yo njaluk pangapura yo nak yo agunge pangapura sembah kubur wis ditonton meneh liwat kasete sing wis dadi saka Mas Rangga Production nggih iki saya kudu terus apa isi ora kok isi ngono wae. Aku ra dijak awe. Heeh, iya. Mengko foto dhisik sesi foto bersama. Ngene iki aku kudu nangis rambut jak. mari ngene ya. Heeh. Pamungkas yuk. Heeh, gending pamungkas. Ayo Nduk Sinta. Yeni katuran jengkar saking sasana Palenggan. Sembah nuwun para tamu ingkang sami lenggah. Sembah nuwun Bapak Sutrisno sak keluarga. Kula dongake paripun nanggap campur sari rejekine wacuwak tambah kebak, rejekine brabeh luah-luah. Amin. Nunggu syarah Mekah Madinah ya nak ya. Amin. Amin. Sing ditetake Dek Kevin muga-muga ya dadi bocah semi guna ing aguna. Iso mbanggake wong tuwa nusa lan bangsa ngono. Amin ya. Thank you.
Winuk. Ora usah dibari piye. Jan-jan iki kowe ne.